Rembulane sumunar dadari lintang-lintang kang ngapyoring pawang pating karalip cahyane wanci ratriwus larut swara angin sumilir mitit soyong jejerit mana ingkang nandang wuyung ke taman loro asmoro duku sumo wilangan longolan kali suarane wis era iku mugi welas mring kula laraning lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan ra doyan ora jenak dolan ning omah bingung mung kudu weruh ati ati duku sumo ora renyuh sawangen iki awakku sing kuru karo klopo mojo leganono nggonku nandang iting pari imen mari nggonku loro ati dodoku semua apa tega apa pancen tega mbok balu
musikane isih dolanan. Sing nate ketemu marai ing nalika iku candhi ayu sumunar netramu.
lelo lolo untuk rekan dari Cerah Foto Studio, mari mengabarkan acara ini, semoga hasilnya cukup masuk. Umpama seliramu sekar melati, aku kembang di dapsari. Umpama seliramu margi wong manis, aku kang bakal lewati. Kunjungan sejauh pertama Komsor Putri Sugeng Sian Sugeng Pinanggian Sugeng Palanggan Sugeng Anggara Bikirka Bojo Pacio Sugeng Anggara Sampur Sari Margo Mulyo Olasane ngati Kalaksana Kang dadi setyaku wis suwe nggon ku ngenteni mong sliramu kang tai Nokop lawan wengi tak sesuwon tunggal lan pamuji wis dadi prasetyati mugi Kekut pinggiring loti Opo tenan Opo iki impi Eleng, eleng semono yeah.
brengut raja dikersa ne cik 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 oke pun lego mas tamune nggih lumenter banyu mili campur sarine regeng koyogone ganteng-ganteng remuk MC-ne bebasan umpamane wong lumampah tur kasaden toyo wis dadi pra seteng ati aduh Gusti bujane wakma yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenten ni Pak suarane entek Pak kadang terus buru tandur marang meko engang koso di palaran ke yang monggo raya sepahit manut sentakon wan taning reki Pak Budiman pripun Pak janji janji kuele Sumadotra sengtias yang soon jani pusing jauh terus no pun tita tiang kuih lo mas Yudi lembok mau kutomri ne mas yang soon trasopo mentang-mentang sudah bayar langge MC ini sendiri utang sinak sen na bumi langge iki hati-hati podone wilah tangis ing tias ngenteni padang rembulan buka celok ae langsung kita katur Pak Es ugi Bu Es ugi sedaya keluarga ingat saking kunciran katur sugeng palenggan sugeng anggar habdar ngabut taut yuk sinambing laras campur sari margo mulyo katur monggo diayu ayo aku la la
kueling wong bagus cuma dos rasane ati rintang-rintang terus aku sundul hati kairing rasa rasa cek rasa kembungsung pripun Pak Es lanjut kunci rar kitchen wes maniak campur sari semua. Dewan Pondok Jagung. Buka site nyos-nyos. Ngenteni wulan dadar keluarga besar panjenengan Pak Budiman nggih. Pak Budiman. Pak Budiman nggih, Pak. Niki ingkang saking Kunciran, wau dereng rampung aturke lagune langsung masuk teng email saya. Itu lagune apa? Gegarane wong akrami. Nah,
dadi ati. Ora apa-apa nduk ya to. Wong awake dhewe timbali, ya. Nggih. Yeah. Wis disiapke, dijepake sawerane. Amin, alhamdulillah. Heeh. Eh? Ayo lanjut terus dulu. Ini yang dari Banjarnegara siap. Eh, wae, Pak ngeten iki mboten sah, mboten penak kali njenengan. Oh, tombo-tombo mulih ning Banjarnegara ya to. Ayo. Buka sidik ngenteni wong lan dadah. Nyuwun sewu Pak Budiman iki sinden seminggu niki mboten petot Pak Dope. Dadi suwantene nggih telas niki. Gegarane sakmono ya Mas. Wong akrami tutu pondo tutu rupo ati utu pondo durupo kowe mbiyen apa ngarani bondo mboten ning ya awet kan jene among ati pawe tane wong ati nduk kaya dene kae lho kemanten wong ati katresnan lopo pisan kene bisa yen gampang luwe gampang pokoknya digawe gampang ya gampang gampang mawon gawe angel ya angel yen angel angel kak lahang kok dan kenoti numbas harta semoga diajeng menika ingkang ngersake pawak sinten pau Pak Samidi saking Pak Samidi. Saking Banjarnegara Banyumas semoga iya bondo kutu rupa among ati ati tetaline kuyap rukun katia pepindane mimilat mituno atas semua, Pak Es, Dereke, Bu Es, atas-atas Pak Dereke, Mas, Dereke sekali lagi selamat jalan buat keluarga besar Kunciran, berkah berkah dan sampai ke tujuan selamat
bisa jumpa kembali di lain kesempatan. Oke, oh, Pak, dereke, Pak. Alhamdulillah, ada umur, insya Allah rezeki. Wonten mangke saged nimbali iki, Pak. Oke, sik kunciran sik. Kita ngucapin selamat, insya Allah kayaknya enggak lama akan nimbali campur sari. Campur sari. Yo campur sari marga mulya kok ya. Heeh, siap pimpinan nanti dapat online langsung monggo. Monggo lajeng ge. Lagu ini pokoknya Pak nyewon cewon ini kopi jadi ngeten Pak jadi gak mau tenang sal kopi jadi ngeten nyewon oh wes oh sampel oh nek gue nek lambe-lambe bosong ini ya iso langsung nek babi yang perkara MC kayak yo kena ya iso apa-apa gue teken apa oh rokoknya wes. Oh nggih. Ki yo turik. MC ora bagi apa-apa wis ben. Ora aja jajanan. Siap. Alah. Heeh, ayo dintakne. Rindu hati. Wong rasa I'm
Pak DMC nek ndi? Apa turu?
Pamintaku Nimas Ido Ese Ato Trunto Tansah Reruntungan Inge Sarina Jawa Tengkong Walesono Mringwa Mami Besok kapan katakan jejer lan wong ayu umpamaniro nakodo sasat sekar ten jolotri nyidam sarine Oh, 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 oh
sinema iki jane dolan nyandi.